Wahaba iktikadul ami Wahaba utawi kilah An-nafsikin latakau binafsiha. Kenapa sih? Lho peso gak bisa ngetok yang gulune Nabi Ismail semacam ini disembelihnya karo Nabi Ibrahim Nuduno Negus Allah gak ngersane kanya ujian Iktikadul ami iku kepercayaan orang budu-budu wa anahu an sak temennya ngobrol kelakuan ya ilah mungkin nomor ruang opo anah sak temene anal kolam sak temene kolam iya jalan gak musakhir lil katib musakhir akhir musakhirun dan tundukna lil katib marawang kang nulis lama tulisannya wajah nyalah no kusin nulis apaan dudu saya nulis sampean bisa gerak-gerak mergobo mergobo sama yang gerak no. Saya kita berikan sumber toko Gusti Allah kalau Nabi Ibrahim yang udah mau putarannya ya gak mati di sembelih besoknya gak besoknya anaknya wal arif utawa wong kang makrifat ya lamu ngawur sapa arif anahu saat temene kolam ini sakharun dan tundukno biadilah yang dalam kekuasaan Allah Ta'ala kabar kejadian iku oleh bocah ya Gusti Allah senoto bisa Indonesia ngono untuk kalau pem sing lakone ya tangan tapi kita jalui ring Gusti Allah wawah yadul katib wawah ta yadulloh iku yadul katib tangan wong kang nulis padahal rupan ngamut tangan wong sing nulis aku lama kata apa semong-semong nulis ing kolam al-katibu sewong kang nulis nulis nol bahwa waktu bendilah bahwa utawi tulisan menurut ya waktu pun sentulis ilahi kedua Allah Ta'ala oh pusat sumber kabeh itu ke Gusti Allah ya ada tulisan saya nulis ya Gusti Allah maksudnya kedatian kabeh nak dunia itu Gusti Allah saya noto sama bisa ngaji kau ingin ini kita Gusti Allah kasih tahu akhirnya ngaji ini adalah gak karuan omai kalau Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala ngendiko wallahu khalaqakum wa ma ta'malun tapi Gusti Allah ngendatiana Allah kumbing sirokabe wa malam barang tak malu akan ngelakoni sirokabe Gusti Allah sing gawe sampean kabeh
lan Gusti gawe pengkelakuan sampean kabeh. Sampeyan Gusti Allah sing gawe. Bukti napa lho, saiki ana wong londo nang kono wong beli sarap ka iso. Berarti sing iso paring wis ya Gusti Allah. Podho tangane iya tapi kono siji tangan sampeyan tangane londo. Gak podho. Wa khalaqan dadi ana sapa Allah al-qudrata. Ada ya ing kekuasaan ada ya menarik aljariah kang lumaku sing dadi ana sama iso ngalon ngidul kabeh Gusti Allah iso maju mundur wasotorane ndu lan metu ndu sang Allah harakatul aso Allah gerak ing pira-pira driji driyane iso gerak ing Gusti Allah sing gerak buktine wong setruk drijine gak iso gerak. Wong bodho drijine gak iso nulis, drijine apik sehat tapi bodho gak iso nulis, gak iso. Yenute ana sing tarik nulis ya Gusti Allah. Kaya arep tanani kana ngawuri sapa sirawi ta kok iki lak perkara kang lembut-lembut urusan sampean detil. Iya ya ternyata kabeh sumber itu kok la ilaha illallah. Sumberkan betul-betul Gusti Allah. Itu maksudnya begitu. Tamat sempurna makrifat kau pengertian siro bayi illallah. Bener yang betul-betul illallah. Ini gak diangan-angan ya gak percaya ini. Wa anta syahadana yang menyaksani sobat syurafi kuli darot yang dalam sekabar barang cilik. Darot kan cilik terlalu kecil. Negara tidak mau jual semua barang-barang cilik, barang-barang yang wujud, barang yang cilik adalah semut-semut budak. Mendari wujudan. Walis mi abdur, wes titik. Dapat moro titik mereka. Wujudan titiknya. Ono anak merawat titik biasanan, non dijawabkan hilang, dijawab hilang ya wis kalau boh. Walis bilang nari asmane Allah ador, asmane Allah ador. Khalwat yang tahu khalwat, ngomong rialate nyepi, carane jalilah tentang mulio, khawat yang dah khatame dor. Sorfa malaikat sorfa lain dirialati sampai metu hadami ikan canan jenisnya hadami sorfa il alaihi salam wal mutakholik mutawang dan metepi terus-terusan mutakholik gawe tata krama metepi biadal ismi kan ila asmane Allah ya doru ya doru langsung wiritan ya doru gak leren-leren buat pak bakal ngedono atau nolak nolak sopa Allah makasih nolak ya ngedono nolak murad ngedono sopa Allah ala ya dia ngatasi tangani al-mutakholik ad-darurat buat pak Allah ala ya ad-darurat impiro-piro darurat di mana nih perbedaannya? Ya Pak, biadi ador apa ya? Nengono ya, ya Pak itu yang nolak iso makna paring ya kok iso? Bu pantas siapa nengono? Ador yang kebutuhan kebutuhan. Walahuranu kedua kedua al-mutakholik wong sing wiritan ya doro gak leren-leren fi'lun khosun utawi kelakuan kang khusus liman kedua wong tantan barahu walau fi'lun khosun liman tantan barahu wa arodabi doro rahatin ini
Human kedua tambahan baru kang motor kena ya mandu ing fi'lun hasun wa arep ngarep meman bi lantaran fi'lun wong duwe kemampuan-kemampuan khusus nalikane gelem wiritan wa doru ya doru lan iso dimanfaatno kanggo apa dina wa arata bi dorora akhihi marakno wong suci wa kene nembak wong liya supaya kono cek kenek dhewe tembak liwat ya doru kono carane dhewe kaya musakno konsentrasi fa innahu saat temen kelakuan ya aku nubakal dia menopo gari kamu kono dororun kenek kono ngelindasi ketembak ya doru wa amma ismu anamte asmane Allah Ta'ala an nafi'u sak gandeng suwari'e dorun nafi'un nafi'un suwari'e dorun paru manfaat dorun paru maharat bahwa te an nafi'u ku ismun azimun asmane Allah kang agung wa khotimu te khatame nafi'un jenenge khatame fanya'il alaihi salam wa man rotai sabun kata bagun nulis man al ismaini asma loro nafi'un dorun nafi'un syariya fungsi ngerajai dorun nafi'un asalikan kamu lio karuni ala fiddot yang ngatasi perak dilo ibisno wa khamal ngowo sopun man buing ismaini wa yaki raja loro ye diko kejimat Pak Nau saat teman-teman kuan bakal selamat namin jamil afat sama sekabu yang piro-piro penyakit-penyakit ya karena afat itu penyakit jasmani itu penyakit rohani penyakit tolak macam-macam bencana wafihi lalu ke imbalam an-nafi'u nafun teh kemanfaatan ahli murka agung wagunannya keh ya nafi'u kama an nasmau kaya saat temen asmane Gusti Allah adur lau kutu ismu durun adimun utawi melarat noka agung panguru kesiku sinar merah sinapu sinar apa putih nyedur kanggo nembak napu kangge fil akmari dalam pira-pira kelakon al-mulika kang ngerusak kangge tolae ala tariqil ahli taksir ngatai cara-cane ahli taksir an-nafi ahli mecah-mecah huruf ya an-nafi kan manfaati fi ing dalam dorun kok merah-merahnya janji an-nafi fi dikomain ngono ala dai annafi'i fihi nafun adimun fihi ku ing dalem nafi'un de kae ngono kang mangel dadi nafun dai kemanfaatan adimun kang aging kang agung dicapai kaya kang narik kebagusan wis ngono paling penak nafun kena uga kang narik kebagusan sing luar biasa contohnya nafun ahli jalbil khairati mislu nafun ahli mislu misli ya kena ring jalbi mislul matar upamanya udan misli matar kena wajah berizki yang narik rezeki atap wajah risak karep kalau narik rezeki kalau nekakna udan nafun wal manfaat kemanfaatan fakat bihasa rumah ya dikubihi minal amal taktub nulis sebuah siruh yang ismu hu'ing nabi'un
ismu nabiun bihasa bima klan milang-milang tujuan-tujuan yang dikukan patut kalau nabi kelawan nabi ada ismu yang akmali sama kelakuan kelakuan ini tujuan apa cocoknya sampai apa jari niatnya lalu tampilan jentuhnya lahu kedua nabiun lilmah hadba kanggu lilmah apa itu lilmah hadba ini ya apa kebusan sore itu tulisannya kanggu nyeneng no kapan sama disuk buju ini gak seneng gak no rajai nabiun jenggan dari bokongnya walau kau bilang ketombo malah nompo lama-lama nabi ngelamar cah itu gak tau mau gimana ini bila ketunung orang nggih wae ala khotami fidai atase lempengan-lempengan perak dudu ahli-ahli to iki lempeng perak perak sing tipis nol kita liin ing dalam bintang kang muncul saiden kang bejo sono babe dhewe wayah mulang gowo sono mandu ing ku ing endi tak kemayaliku bila anak ya gak ono rujuke ya bukan ismu nuwai kak repot-repot yang sudah bakal hasil almatu pokang teh supri ngulak lo ya kawin sandui rajai nabi on singgirnya ini wahadiyu kaikilah surah ay surah tu ay surah tu apa rujuhu ya wifikin ismu bay ini wifik kapan ini gimana wifikin dor bikin nafek sekarang ini ruai iki nak gini karu-karu ni ano sitok ditolak melarat sitok gini nekak no rezeki wa amma zikru anapun zikir alko ilmu kan tetepi biar dari ismail kak ini kira asma luru cocoknya zikir dungannya apa asyarifan kamu lio karune fatakulu bismillahirrahmanirrahim Allahumma antau tanjenengani ku abdur kang paling melarat anafi paling manfaat au cipta mujudakan jenengan mujudakan jenengan maing barang sikta kanker so jenengan milho kisong makhluk walibatan bila-bila kaulo wal ayo kakak tau masbuk lah kumpulan-kumpulan perkara kang dikumpulne kene nilai arwah sobya ruh-ruh wal afatan ijen-ijen yang menungso kumpulan atau ijen-ijen kene wajah atau ndatusaken jenengan dikulirin dalam karo-karo minduma sobya dor lan nafek nafan yang kemanfaatan wandoran kemelaratan alama yang atasi barang barang ya tujuan-tujuan sabab kok kang disiapa maninal mulo so kang den karepno sama karep manfaat tak karep dor melaratno sama bihima orang no bihima ku ing dalam ini dungo tak cerita kaya ya oh dungo termasuk fihima yang dalam dor dan nafek nafek untuk kemanfaatan ilah ila syikta kejepun adikane karp sampeyan sampeyan Gusti Allah wa ma fihima orama yang dalam dor dan nafek dor atau utahi kemelaratan ilah ila arota kejepun adikane ngersak menjenengan ala iling-iling waya utahi asmak asmak waya ya ini rujuk iku asbabu kulubika iku asbabu kulubika sebab-sebabnya kudratika kekuasaan panjenengan tapi kekuasaan jenengan Gusti usahara dan tundukno usaharatul aklam dimarakat dulu ya al-aklam usahara kok musah gak enak musakhara ka ini ya ana al aklam al mustatirah musakhiratu diwali ya musakhiratu akan munduk no piro-piro tanpa nekala rekaman-rekaman sing
mundurna rekaman-rekaman sampai dadi sampean kabeh iki nek musakhirah dadi musakhirah ne. Aklamu al-mustir ya. Anggen tulis as'al nyuwun kula kaen jenengan bima kelan bahwa fi ilmu kandang ilmu jenengan al-mukhid kang meliputi al-qadim kang disik minal amri songo urusan ajari kang terang wal khafi kang samar minal murad soro kang den karno wal kodok lan putusan wanafan kemanfaatan wadil kemelaratan wa antuk di mugi paring panjenengan di ingkulo naf al kulis en kemanfaatan segala sesuatu sekabeh suci-suci kulis wa antu yasin mungkin gampang kenjangan di datang kula asbab atau ada sebab-sebab keapian-keapian bima lantaran barang yusir tanda kak nama di ingkulo biya kelawan asbab ilang ilang usap paring tetemu-tetemu ya kasih fasada itu buat kang nyirna no piro-piro syadaid tak ada apa ya kedalam saya kemelaratan-kemelaratan itu ya wal kurubat wanani podo kabe mencoba-coba ya dal fadil hirat ka anduweni keutamaan wal islam kebagusan ya Gusti Allah wal karab anduweni keramat dunia kamulian-kamulian ya Allah ya dur zat kang paring melarat ya nafsu zat kang paring manfaat faslun habislah wabillahi taufiq wal hidayah waridu wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.